aku mau pamrih ben dulur-dulurku ae sing dadi ratu. Aku cukup nyengkuyung saka mburi. Yen mengkono Puntadewa wae sing dadi ratu. Nyuwun pangapunten Kanjeng Hyang. Kula ngrumaosi mboten tumandang menapa-menapa. Kowe aja nolak. Kowe kuwi anak mbarep. Lan kowe uga wis duwe bojo. Mula luwih trep kowe sing dadi ratu tinimbang adi-adimu. Ya. Bener kang dadi kandhane adimu Bratasena. Puntadewa. Mula dina iki uga kowe jumeneng nata ning negara Indraprastha. Dadi ratu ning welingipun Eyang. Dadi ratu aja mung ratu ning keluarga ya, Nggir. Nanging ratune wong sak negara Puntadewa. Sampun paripurna lelampahan, hidup penuh liku-liku. Ndara kula Bratasena sembada kang sinedya Basuki ingkang kaesti. Para Pandhawa sampun kasembadan yasa negara kang awasta Ngendraprastha. Mugi-mugi kula nderek ndedonga nggih Gus. Kasembadaning sedya anggen paduka yasa negara wonten ing Indraprastha menika mugi-mugi den anumusana den amimbuwana dhumateng keluarga Sanggar Krida Pangarsa kang mapan wonten ing mriki. Mugi-mugi Pak Narsa sekeluarga pinaringan sehat, pinaringan panjang umur. Allahumma. Minangka panutuping ngatur menawi kula wonten kalepatan sak kanca rombongan satriya wasis saha Malik official kula nyuwun pangapunten sakatah-katahipun. Kula Semar saking Gemarang menawi wonten lepat nyuwun pangapura. Iya. Saka bungah-bungahku tak melu joget ben padha abrisan. Monggo Gus.